Wahai pinangeran kape, ayo piiring tumandake. Aja ganti kalayaban, piiring tumandake ingsun. Aku dikira Raden Badak. Wadi kubarancang siraya. Wadi malepul baring pangguran ingsun. Hei pangeran Badak. Undang apa pangeran kita? Simbar-simbar kaniaya seliramu. Daraga mana diriga mana seliramu pangeran Badak. Diriga mana? Perang sedure banyu. Tak datagi masurunga. Perang sedure gunung. Tak datagi masurunga sirah. Ning lautan. Hayo dicandak dicakal. Maju. Maju. Seguru seilmu ajang ganggu, hanya sekedar melestarikan budaya bangsa, mencipta karya-karya insan seniman dan seni. Sandiwara. Ayo ilaman wani tameng dada sira pangeran kintel pasang seliramu pangeran Badak mati sira pangeran kintel ora papa gantian pangeran Badak hebat seliramu pangeran kintel ya ayo tiba kena dampal tanganmu hiu. Bismillahirrahmanirrahim. Wais. Ayo. Ayo, sambatan ing Bapak Utin Ibu Erna. Ibu Erna, Bapak Utin. Sambat kali ya. Ibu Erna durung nyawer ning dayong Ibu Erna. Anak sebangsa ni apa maning ingkang kumawani kumalancang ngalang mingi tumbak ke kuning bagi yusun apakah kin sing darani setan pocong wahai setan pocong saliramu kumawani kumalancang ngalang-ngalang itu mindak ke yusun. Apakang dari dumadi saliramu ngalang-alangi ing tindak tanduk lukah lampai isun hei Raden Burung ladala Raden Geseng Rimpeng undang apa aja liwat mele Raden Burung isun semua aja pengen menuju ning kota Dermayu saliramu ngalang-alangi ning tumendang ingsun gelem ngali beli gelem dia liakan wani saliramu karo pribadi isun wani ya wani ayo pasang ya ayo bismillahirrahmanirrahim la ing sakartum la adidannakum la khalla wa la quwata illa billah Allahu Akbar. Ampun
rintangane ing perjalanan pribadi ning latalah satu napa maning iki laka baluk laka daging laka kulit apakah kin sing darani tengkorak ya hai tengkorak luka depating tetep kayo mengkonon sira ya mampu de amis nyonyos kaya kenen durung naksalah kita ne saliramu kumawani kumalancang alang itu mindangin pribadi ne ingsun ya apa sih saliramu kudu nyingkir saking tempat panggung ora bakal nyingkir aja ngalang-alang itu mindangin isun ya Ali beli sirah. Orang. Ali beli. Gelem ngali beli gelem kudu ngali saliramu. Orang bakal ngali saliramu. Kurang ajar. Tak tiba akan tampil tangan isun lebur dari awu sirah. Bakal. Ayo. Tak coba nih isun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Allahu Akbar. Bener jare Sudarma wong tua kagandika. Wong niat gawe bener, wong niat gawe jujur, ana bae dedalane dihalang-halangi. Ning satuan jin setan dang yang berkayangan kalencung Iksun sebagai Raden Kian Santang Latala Kian Santang dasi gundul.